Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan, ora sapenamu dhewe. Ora rumasamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandhaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sadar pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Jan-jane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Alendra Ndarawati, Alendra Ngamarta bakal tak bonto tali tak krincung sikile. Lebokke Pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni. Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati, Ngamarta bakal tak bonto tangane. Tak krincung sikile lebokke Pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat karo regem jimat. Kowe wani ndelok siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Wareng bedan negara Mandura